Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Depel. Lagi ceritane aku arep nusul anakku bolo. Nusul anakku yo ki mau kan aku rong make up gitu. Lagi yo enak make up tipis-tipisan ngono. Ben ketok pantes lah. Iki kirae. Jadi mau isuk kur gawe sunscreen. Jadi ketok piye wi? Ketok apa nek arane ngono kae? Ketok kumut-kumut bolo. Lah iki gawe foundation sik. Aku ya foundation semua ki murah-murah bolo tak spill no. Iki di produknya Viva tok iki. Viva Moist jeruk. Moist mawar. Pelembabnya juga Viva. Cleansernya juga Viva. Cleansernya ini habis yang timun. Ini ada bengkoang. Terus air mawar, face tonic, cleanser lemon. Sembarang ki bolo. Ki skincare tapi entek X Beauty. Aku gawe sing murah-murah bolo penting BP POM. Lah, carane mengenali BP POM karo ora. Kuwi saka tekstur. Teksture krim lho bro. Nek teksture krim kuwi lengket, kuwi biasane merkuri. Lah nek teksture lembut, creamy ngono kae, iki BP POM. Tak omongi. Bener sing merkuri iki nggarai ayu ya, Bro. Gawe licin. Tapi efek ning gurine ya toh, kita kan nggak tahu efek di belakang. Saiki iki penyakit terwarna-warna. Kanker kulit, terus kanker darah. Kuwi ya bisa dari kosmetik ngono bisa. Lah sing ndek ben viral ning TikTok. Apa jenenge? Eyeshadow pink flash lho, Bro. Dak marayan to, mripat nyapoke dioperasi wae nyapoke. Ning dia eyeshadow kok kene. Tak ini contoh. Eyeshadow ngene iki, Bro. Ki sangka produke Lamelia. Lagi tipis-tipisan ini sudah jam berapa ya? Sek. 10:30. Pulangnya 10:30 gitu. Karena full day Sabtu Minggu kan libur. Jadi pulangnya 10:30. Sedikit saja, ora usah kandel-kandel, penting patut. Iki kok ngene iki wis spone. Masalah jane duwe dua anyar. Tapi gak penak lho, penak sing kawak. Isi alus ngono lho, Bro, gak penak piye. Penak sing kawak empuk. Lha iki cuma ordik tap-tap ngene. Ngene tok bolo wis gak usah rena-rena. Ngene wis ketok patut. Lah beda lagi nek dandanan formal ya, kayak contohnya nemokne manten apa acara apa ngono. Kuwi ya rada memper, rada kandel ngono. Ben cantik. Lagi aku ya ngene iki tok, simpel. Aku suwi gak gawe skincare ngono bolo aku wedi. Jujur aku wedi nek merkuri ngono. Kapan hari jajal produk A. Sebut saja A. Jarene monene BP POM ya toh. BP POM, Mbak.
aman. Tapi tibake mbok iso tak gawe iki lho engket gitu. Arep gak tak gawe iki 350. Arep tak gawe iki piye akhir ya wis tak gawe terus akhirnya aku mandeg. Apik bolo dadine. Kinclong. Ngerti. Koyok ngene. Halah. Ndeke koyok ngene iki lho jadi gawe, ya Allah. Nanti kan acara nanti siang bolo ramekan neng live Mas Tomblok. Aku arep collab karo Mas Tomblok. Doakan nanti tidak hujan yo, soalnya biasanya ki hujan. Biasanya hujan bolo. Lagi gincune, iki gincun ndek esuk rada peteng. Iki tak wani sing rada padang. Wis ngene wae dadi wis. Suara sarnono yo to. Aku yo gak tau jongkasan pisan tok bolo. Lah piye wong gaene ruwontok lho. Wis ngene ya to. Ngono. Ki kuciranku ning ndi yo? Oh enak bolo kucir wae. Kucir wae apik. Sik tak kucir. Ki mau penggawean omah rapi kabeh kuwi. Wis selesai kabeh. Dadi rondok nyantai karo ngenteni anake to. Kayak wis rapi. Ki wis rapi. Ki yo rapi. Ki rapi lah sing gak rapi wi kamare adikku. Jan gak umum gitu lho. Spring bedku sing tak londrekno tak dandakno plastike tak umbar tak eman-eman trimo dik suwek kok ngene lho. Jan kok ndak umum ngono kae. Wong lanang iki wis ngene iki. Wong kan turu melu ning omah ngarep lho, melu aku. Jadi iki ruang keluarga, lagi ruang tamu cek kosong. Niki ruang tamu gitu. Ruang tamu. Iki ruang tamu bolo lah. Iki antere sok mben garasi. Kecik ditutup karo blabak. Oke. Ki nek awan gak pernah panas bolo, gak pernah panas soalnya aku nggawe gorden sing blackout. Jadi dhek menahan panas. Gak enak rasa sumuk, enak adem, omahnya enak adem. Tapi di lain itu yo omahnya dhuwur. Ya, iki ngarep gue nek terase gak taspil nang. Iki ndelok TV bolo, kloso TV. Iki mau ndek bengi ya to, ndek bengi digawekne juwet karo wong ning warung lho. Ngerti juwet apa ora? Anggur Jawa nek gak ngerti ya to. Nah. Niki lho bolo. Apa ini? Niki lho bolo. Ki nek biasane nek wong yo selerane dhewe-dhewe bolo. Kadang makeme wi gawe di kom banyu ya, ngono kae. Aku gak saged ngono ya. Rasane sepet pahit legi yo piye ngono. Yo ngono kuwi. Lah gawakne wong ning warung ndek bengi.
Lagi rak perbumbuan. Halah kecut ae. Iki rak penyedap rasa. Lagi ting ceruandal iki wis wajan. Terus panci wi tuku sak set aku. Iki nek kondisen kompor iki ndek mergo aku wong ndek bro. Dadi tak kon gawe ndek, ayahku kan tukang to. Ayahku tukang tak kon gawe ndek. Soale apa? Soale nek masak berat kaya panci gede ini lho bro. Wi ngudek iki ben gak kemeng. Nek dhuwur kan kudu ngene to. Kedhuwuran wi dadi gak pas. Dadi menyesuaikan tinggi badan. Lagi wastafel mini. Iki rak ki kok TikTok iki. Ki sangka wesi. Regane piro ya lembo? Piro ngono regane lah terus iki rak sepatu ki tak pindah rene bro. Soale kae tak nggodah Magicom wis enak ada iki. Karo ada maem. Lah iki kamar mandiku minimalis. Iki minimalis. Ki yo kok TikTok. Ki shower-showeran tuku sak set karo iki lho, Bro. Ki terus wastafel sama apa kae? Cuci piring. Ya iki tuku dolanane anakku. Suweneng bolos kaya udan-udan ngono lho. Dadi wis dolanan lah nyenengno anak. Mau gue masak kosong iki blendrang ndek ini. Ki ada maem. Berarti lawange wis sik blebak niki lawang lawang warisan. Bedalan ke omah kawak. Iki dhuwure cek ngene iki bola dadi iki ceritane iki dhuwur ya to. Tetapi iki nek endi ngene mamaku iki apa nek arane gafalum. Dadi iki kudu ngene. Lah iki nek seumpama besok ngene lawang, iki kudu bedal iki. Lah rencanaku besok kuwi lawange ora ning kene. Tak pindah ning kono ben amprae wi gak bedal iki bolo, gak ngrubah maksudku. Yang ngrubah ku ngakaline gitu. Lah iki sementara waktu ayo kita jemput anakku ya to ning sekolahan. Kita OTW dulu ya to. OTW dulu ke sekolah, kita matikan lampunya sik, menghemat energi ya to, menghemat listrik. Iki tripode dik singgahno kene. Aku iki kulino wong resikan bolo. Jadi sakbare mergawe apa sakbare nyapa kembalikan lagi pada tempatnya ngono. Lah iki rak ada jajan oke. Aku seneng ngoleksi barang-barang unik. Kuwi ada bir, ada ngene koncoku tak jaluk bolo kirane ketok apik tak jaluk lagi rak ki tak nggo ada jajan. Tak nggo ada jajan lagi minumane anakku minuman air putih lho bolo dadi tak cepakne ning ngene iki kabeh. Nek sekolah ngerek til njipo nek kosong diisi lagi ngono. Wis ngono kuwi bolo. Piye ben amprahe rumah nyaman, aman, tenang, damai. Ngono. Nah, iki sebelum berangkat kita tutup, kita kancing dulu lawangnya ya toh. Apa aku arep nggawe bolo juwet. Nggawe juwet ben kanca-kancaku iso ngrasakno sik. Njipuk plastik sik ya ning warung ya. Nah iki pedal listrike. Iki dek ben ceritane blo ulang tahun. Ulang tahun ki njaluk sepeda listrik. Tak tumbasno ya to, terus njaluk dirayakno. Lah mari dirayakno awake panas esuke. Terus mlebu rumah sakit. Kita cari plastik dulu buat ada juwet. Ini plastiknya sing cilik. Jaren. Kok gede kabeh tuh rasanya? Oh ini ada yang kecil ini. Tapi lumayan gede. Cari lagi. Ini ada belum?
Bendek maem wong-wong ning anu njajal doyan ora ya kita review. Kita review. Juwet anggur Jawa. Daripada gak kepangan ngono ya. Nek ndek panganan bergizi dulu. Sedekah itu tidak perlu dengan uang. Tenaga, makanan ya iso sedekah. Kita adai dulu. Wes gini ya, segini. Mbah engko dipangan apa ora. Kita ambil kuncinya. Tuh. Nang ndi mang kuncine? Oh, tak tinggal kene bolo. Kita ambil kuncinya terus dikunci berangkat ning sekolahan. Kancing dulu. Menjaga keamanan dan kenyamanan. Lebokne lesep. Kita bertemu lagi ning sekolahan karo ibu-ibu ya ta. Engko tak video nih karo ibu-ibu, oke?